sing resik, sik kimen ketara. Kimen ketara tulisane mati dhewe. Kita wong liwat kan apa sih kayak tulisan saya nanggung pun tidak ini. Cuk. ngadeg set. Iya sih. Salam. Mbak. Urusan sing buahaken niku nggih Gusti Allah. Jadi wis sing penting ngerti dhewek tani. Lah, suwaye mupuk ya mupuk, wae nyemprot-nyemprot, masalah sing gedhekno, masalah sing buahaken urusane Gusti Allah. Sami nalikane dhewek niku nyambut damel. Kinten-kinten jenengan niku nek urusan damel yang diharuskan niku oleh duwite napa oleh penggaweane? Penggaweane napa duwite? Kok gali oleh penggawean ra oleh duit ndersula. Tandane wong niku sing gak arep digampangaken mlebu surga dening Allah niki wong sing gelem ngaji. Ngoten nggih? Jadi sing bakal gampangaken niki Gusti Allah. Tugase dhewek niku sing penting ngaji. Pinter ya ngono, ora pinter ya ngono. Lha wong pinter niku rezeki. Cobi sing berhak ngatur rezeki niku sinten? Gusti Allah. Faham niku rezeki. Sing berhak ngatur rezeki sinten? Wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dumateng ingkang kula hormati Bapak Lurah Huda, Bapak Kiai Fauzi, Bapak Kiai Inung, Bapak Kiai Abdul Hayy lan sedaya kiai ingkang kula hormati, ingkang kula takdimi, lan boten sopih dumateng sedaya warga sekitar ingkang wala quwata illa billah amma ba'd. Dumateng para alim, dumateng para bapak yai, langkung dateng panjenenganipun Mas Kiai Inung. Nggih, pangapunten niki kula sok apul sok guyut saking ketua kelembagaan wah saha anggota BPD kok pilih wonten ingkang rawuh.